Bu. Waalaikumsalam. Panjenengan asmanipun sinten? Aku Bu Eni. Lha wis apa, Nduk? Kula Nana, Bu. Panjenengan dalemipun pundi? Aku padha dadi. Lha kowe ngendi, Nduk? Kula Kajen, Bu. Panjenengan nyambut damel napa? Aku guru. Astonipun ten pundi, Bu? Nang SMP Negeri 1 Karanganyar. Sampun pinten taun, Bu? Masa tembentu? 10 tahun. Sampeyan mucal napa, Bu? Aku mulai bahasa Jawa, Nduk. Lah kowe sekolah ngendi? Kula ten SMK Muhammadiyah Karanganyar, Bu. Kelas piro? Kelas 11. Pun nggih, Bu. Kula nyuwun pamit badhe kepanggih rencang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih, monggo.